Kok ndoke tak etokne 15 punjul lho mau. Lho. Iki mawe ujupe we potong tumpang. Ulang tahun pesta. Ulang tahun. Lho kudu kanggo seneng-seneng. Doke ping separuh lho mau. Ngopo mergane? Ngopo mergane? Doke separuh. Ngopo mergane? Anu mergane main ketok kan. Ora Ben noto kabeh ora. Lah ngopo? Silite gede ono silete. Betul langsung separuh. Oh. Yo dhewe seneng-seneng iki ulang tahun Bayu. Mumpung mesake iki bote ra nyambut gawe. Aku nek teko ke jam 5 padang mau lho. Nggih. Cek sound sikik dhewe. Lho Pak Catur. Mesake Bapak Catur kuwi kangsenan karo Mbak. Yo, sinom. Cek. Sinom. Wah, sing penting digoyangke yo. Gadrung. Nggo kipot. Sore kok aja sih. Mas Rio duet. Pisan-pisan aku tak duet karo dirimu orang yang gelut wae ayo. Kaya biasane kae lho. Eleh bojone melu. Awak iki panggilan ning dhuwur panggung nang iso pucat. Ngerti ya. Piye? Aku nek sok apa jenenge duet ki sok anu ya kuwi. Ngopo ta? Kok ndak terus jawab. Terus saiki ngopo ta kowe iki? Pipis. Yo lagune. Batul Praja Taman Sari. Iki Sleman Bersih desa. Apa? Kagem tombol kangen ya Mas. Oh, Kayak kangenku karo dirimu kae. Aduh. Jan, niki kaya wong papat kok ora ana sing bagus siji-siji ya. Ha kowe wong siji iki rumangsamu ayu, Pak. Kowe dong ngerti iki. Piye? Ngerti iki, Pak? Oh, ora. Piye ngerti? Ayo kenalke. Sopo sejatine kowe? Sapa? Penalis ngerti. Kowe kuwi. aduh nek wis aku sarep wose ya Pak. Isine ketoprak ning aku menyang. Iki masa nek ngerti nek soalnya. Oh, kunci utama ketoprak iya aku. Yo, apa? Yo, tambah kangen monggo. Sarang-sarang, yo, aku dijogeti. Ayo. Monggo Bapak Ibu. Kita joget. Ibu yang cantik-cantik tadi, boleh ke atas monggo.
Kenapa sih? Terima kasih. Oh iya sayang, apa sih yang enggak buat kamu? Kalau gini, wah, ngopeni ini aku setahun. Apa salah? Sertifikat loro bablas. Tenang deh, tenang. Lah iya nek orang ngono aku oleh apa? Ngobrol LC. Tak pau nek kurang tahun kukut. Ya aku beda kok ya. Iki lho jero lek iki. Makasih Dek ya. Terima kasih. Sudah ya, aku pulang ya. Bye. Woh, Padahal iki mau gua lanjutkan.